Jadi apa? Joget itu. Joget itu apa? Barang wis. Halo, Bos. Pak jamet itu lho. Ini lho saudara Bos ini. Ayo, Don. Ini lho tangane. Kasih udah kan mau. Batman. Batman jelas ini persis tambah. Ayo. Ayo. Sip. Kalau bisa itu persis itu jamnya. Ayo. Hei. Menit ayo. Ya, ayo. Pemain aku itu. 60 detik. Ayo. Apa ayo nu? Lo kan yang pisan-pisan. Baju pakai ini aja, baju. Kira lagu. Ayo lambat dong. Nanda itu guys. Ayo. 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 Ayo, Don. Ayo, Bos Tri. Wah, gak iso. Ayo. Ngirono Ayo, Bos. joget gak entot. Ayo. Ayo, Nas lo. Yo, ayo kene. Pak Nur yang ngerti. Ya ayo. Hei, bro. Jom pamit kan melo. Ayo, Cuk. Ya. Ayo. Nangis apa gendeng-gendeng. Kesana kau. Mantap jiwa. Asik. Wes sudah kenal deh. Hei, saya ke Yusuf ganti kongkon joget sik. Maksud ketemu. Ya iku kirim no apa iku. Angel kalau kayak ngono wong akeh pisan. Mah, kamare sapa gawe, Mak? Oh, ngawur. Apa? Apa? Nyelek. Nemu. Coba deh korek. Kowe boger. Lagu kesayangan. Telepono grup, sip. Foto grup. Sampai teleponan ada itu. Itu juga cekel ya. Macam tahu kowe ini. Ngono. Jadi kok putih-putih itu ada di Telepon kabeh nih. sini. Telepon ae bos kawan. Tidak ngapain lawan. Wah, iki boger metu iki boger. Grup. Di mana grup ya TikTok iki. Mau lah. Sing lawas. Tadi ambek gereja mah. Gurung bu. Oleh anak nang omah ta? Tunggu bunang ling ya. Bisi itu menang ling mau. Iya. Oh, itu tapi isi. Iki men video biasa sih. Iya iki wis. Itu mlebu ling. Nanti tak download sih. Bajul gak ngerti nek sing mlebu ling. Gak ngerti, bajul Asik ya. Oh, enak itu. Itu tak mau. Nanti. Bisa kirim. Aku sentari naik sing niku.
Gue betul ngawur. Ini balik nanti ya. Oh, iki sing mang ya. Wah, iki lah ada kreco iki. Sing dukure Pak Nur. Dukure. Kelewat itu. Joget Andre niku. Sing joget nang orkes itu dukure. Tawuran Mas, gareng tawuran Andre. Ayo gimana sih? Lagu apa? Ngono kan dipaten langsung ya. Ning well dipedhot pas. Iya, pas joget. Kudu mari ya wis buyar kabeh. Lah yo pas burine mau pedhoten. Lagune mafia gedang ya sih. Kayak apa nek teater mau iya. Balik mana lan? Ini jane lho. Apa? Kuwi. Iku lho sapa? Sing iku tata lho, sing ngene-ngene lho. Oh, sapa bedane Iya. Iki lho sih. Karena sing meleot-meleot itu lho lucu to. Yusuf tambah diketokno sing aku. Diketokno bisa nambah antri. Dep lali ke foto mu Dep. Ngomong. Aku lapu sih, Bay. Ditekek kene ta iki. Tingkir ah. Pak Nur iki Pak Nur masuk Pak Nur. Apa? Joko tingkir. Pirang menit? Yo kayo paling yo. Telepon aja. Foto ambek sing lagu. Prit iku lho. Ayo. Aku ono kok aku tak simpen kok sih. Bae priyen lho iki iso meleh arek iki ternyata. Ayo milo sing enak iki lho, Di. Kamu lho, Di. Dar. Dar. Iki ya. Kok bisa cengkir ngono wis nambah, temen-temen iso enggak? Edi, foto kene lho kamera ngono. Iki aja diputer iku, Carno iku digawe. Kok ayo. Iku ngerekam aktivitas kene. Sip foto Dem. Iki urut terus kan, Dep? Iya, kan mau. Kok sih? Murep iku. Ampune makan. Ayo cong, kok sing enak. Sing enak. Dar. Joko tingkir iki mae lho. Joko tingkir mae, Pak Nur. Ayo Nar, mana Nar? Ayo. Joko tingkir. Ato iku. Kakak Caim. Ndek. Lu ngene lho Gak apa-apa. Ini tok. Caim. Caim mana? Wis anak-anak aja. Tantang lho. Ke anak-anak ngono ae iku. Ngomong ngono malah aku gak gelem kene. Ayo.
Meneng tak meneng ngene. Iya, iku jogetno anune aplikasi. Iku liwat tok bliut. Bliut. Gila. Slow iki. Satun bae. Slow. Di, coba. Dim, jok fotonya Dim. Aku Dim. Jong. Tolong jalan Jong. Tak di refleks. Ayo, sik. Refleks opo? Kita lo kene yo. Mau balik. Iso ah. Sik. Kon kudu iso ngomong lho, Pak. Ya apa? Cepetan pas aku timbone. Oh. Kene, Cuk. Ayo. Waduh. Wes. Ganti nih. Kurang. Wah, kurang mencolok. Kurang. Si dhuwur Cong, calono. Yo, isa aku mek mencolot Dim, fotoe Dim. Iso ping 7 kok ya. Ayo, Dim, yo. Iso lho areke. Kene. Di. Tuh. Wes. Ayo. Udah. Cepat mulu. Ah, mulu. Wah, kurang ketek mulu. Cor wis api lho kurang kau. Opo? Cor. Sikile. Ayo. Dim yo. Yo. Jauh. Asli. Mina. Wis ngeri. Kurang ah. Nah. Guys, itu. Wis iso sampe partu Mencolot Dim. foto mencolot mana? Males. Ora kabeh ambelane foto mencolot. Dim ngene tok Wis gak. Ayo Di. Teko kene njogete nduk kono. Nduk kono lho. Ayo. Ayo. Yo kon milih ya lho. Iku mau joget tingkir lho Pak Nur. Ya wis joget tingkir ayo. Ayo Cakmung. Ayo yu. Wis kene iki wis. Wis akeh kok akeh gak ketok to. Loro wae. Bosok mlur. Ayo Kak Kambenan ayo. Wentelu. Bulu. Oh ya. Ayo. Wis ngawur apa-apa. Ayo. Lu. Engkong. Are. Wes. Ya. Viralkan. Ujungnya terlalu guyu-guyu. Ya mondi. Ya. Kirim wis. Lek musak baju. Setino ngirim ping piro itu nang grup kok arek-arek bok sing gak melu iki. Sing nek gawe efek iki apa sih? Efek. Dhewe iku mang lho, ngeyot-ngeyot ngono lho. Nyala jauh. Belum kota mek seragam yuk. Wae nek. Wis sampe teles arek. Ayo mau Mari adus. Gokil. Lama raya. Nanti ini gini. Coba kayak apa kayak ini? Burung sip, burung mlebu sip. Cek tak posting Mbak apa. Kenapa kok bunyi kriyo? Nanti sip burung mlebu ya. Apa kayak gitu? Aku gak iso lah ngene iki. Tahu ngene iki. Lah nang iku lho. Kapit gak ono. Efek apa? Hah?
kapit. Nyelok-nyelok. Video mirror lho, video mirror. Wah, iki lho yuk. Lho yuk. Pasti kan sih. Ngono. Halo? Tak kirim iki. Cak kon kirim nang grup ya isini-isini cak. Hiburan arek-arek. Ini Oh iya. Coba nang Lagu ini lagu kemau to. ya sembarang wis nang aku ya. Meneng tok ngene yo. Gede yo. Mesti jamin yo. Yo. Ini. Kamu tuh ngene lho. Tuh. Tutup berarti tutup. Sak lagune ngono. Iki lho cocok, kayak joget iki lho cocok. Lho. Oh iya. Musik iki enak kopli. Iya. Lho, Di. Oh iya nanti ini. Enak iki. Ayo, Pak Lur. Ayo. Kau baru jenenge lalu. Iki mau. Nah iki di. Dungane iringane motor temu ngono di. Ojo pancet nang kene. Iya sing tambah aku yang ini. Iya ta lah. Sip. Bujune. Mepet to. Kelas gede. Pak Nur. Ele mau cucuan. Meneng tok ngene. Oh, kok ngefek ya, Iya. Kak? Ciro lu. Meneng ngene tok. Pirang detik? Barang weh di lu ae. 5 detik. Yo. Sih, wis ah. Si. Wis. Sih. Ngene iku kabar. Yo, gak apa-apa, Pi. Yo, gak apa-apa. Kira no. Sing asyik wis. Wis, kira mau apa? Gak seneng gak wis. Sing aku opo jenenge? Wiggle mirror. Wiggle. Mirror. Wiggle. Wiggle. Lucu Andre mau. Joget orkes. Itu wiggle mirror yang dulu. Nang grup ayo nang grup. Barang wis lebono beres. Ketemu ya lebono. Bajel kowe iku bajel. Tanah deh bayar jadi kan dewe. Lagu apa Nur? Turun nang TikTok. Lagu ini apa jenenge apa Nur? Tuh, apa mah? Aku nontoki wae wong ae iki, Mang. Apa iki, Mang? Kang amal soleh. Iki lho lagune. Dudu lah. Jadi iku mau lanjutan. Iya. Turun.
Iki yo enak iki. Iku bagi dua. Kamu joget ya, Mas? Embo. Dolek oji. Ika full senyum iki. Ya enggak apa ambek watu yo. Pitu yo nyemplung sobo. Pasangane jam 09.00 ah. Jam 7 sian. Iki ya gak apa-apa iki. Iki ya. Iki ya. Ayo. Gitu, agak Adam lu. Mas Adam kata-kata Mas Adam. Hai. Ya, terima. Komen garing. Aman gue. Menang arek loro kita kan ini. Dua kali tembakan. Ujung begini mau. Dua kali tembakan. Yo kena tau. ITE. Gue cuma ini apa ya? Kok ngene, kok ngene. Iya. Kayak gak tekan gitu biasa. Yo ayo penglimo yo. Ayo penglimo yo. Pulau tarik. Aduh. Kan joget maju. Ayo ijo aku iki gak teli. Serbasan. Pira iki wis ape? Pido iki nek Menit aja sampai. Suwe ku mang kan. Suwe ora sak jam. 46 menit. Baterai langsung gara 23. Bae penjut bar nang kono kok. Nang Tamaraya. Sing ono lur baterai. kena awan dhewe. Iki antena sisan ya. Satu kali gagal. Gak iso iki. Iki nek mlebu sak karo to. Lho aku kurung. Iki jek mlebu situ, aku situ. Nek.